Itu niki katuran pinarak Mas Handoko. Bapak katuran Abel Sani, Abang Mahesa Budaya. Ho ho hoi. Pasuryane padha alum man, pasuryane alum. Iki mengapa durung ana adene nger. Ayo lho Pak Yit. Yo. Dikepenake yo nger. Lho. Ayo Nduk. Mahesa Budaya. Wow. Oh, ya. Kepenake goyangane Nduk. Senggol kiri, senggol kanan Mahesa Budaya. Ya. Ya kaya mangkene iki ulah kaprigelaning para satriya-satriya putri mang. Sri Kandi Mahesa Budaya. Ayo Nduk dikepenake jogetane. Besarangan para ramu para penonton Kali Songrawa. Hei. Oh. Oh. Jos. Tambor peri kone kurung ngongkong pinarungi krapya lan watang agate kapiar so warani pun lero mbae samudara lir ombak ing samudara woi Om lah
ya. Ayo ya. Os. Monggo pinarak Pak Ipung, Pak Ipung. Ini menuju siang Pak Ipung. Nah, segeramu. Jawa, lalalala. Oh ya, oh ya. Yuk, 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 yuk. Oh ya, oh ya. Yuk, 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 yuk. Ayo kira sing hati-hati Maesa Budaya. Jos. Ahe, ahe. Oh, oh, oh. Jaranane Maesa Budaya. Jos. Nah. Yang ini lutut. He. Oh, he. Oh. He. Yo. He. Oh, yuk. Oh, go. Hop. Sakureping langit salumaing bumi mung sriremuni mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu bandel kunci kembang mawar biru nadyan wong sepele gedhe paedahe yen to aku lara pinangka tambane bandul kunci iki tetep tak
openi moga dadi pangripuring ati matur suwun Mas Yuda. Sesarengan kanca-kanca YouTuber monggo-monggo katuran pinanlawuhipun. Hey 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 om. Langit salomai bumi wong sliramu Mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu gandul kunci kembang mawar biru nadyan wong sepele gedhe paedahe yen to aku lara pinangka tambane gandul moga dadi pangripuring ati bandul kunci kembang mawar biru jas tumempel dodo bandul kunci bandul kunci kembang mawar biru kena kanggo lir tandure wis sumilir tak ijo royo-royo tak senggo jaman hey goyang Siti tinggal Siti lolo ya goyang Siti tinggal Siti lolo ya goyang Siti tinggal Siti lolo ya goyang Siti tinggal Siti oh
Ayo longger dikepenake Mahesa Budaya. Sri Kandi, Sri Kandi. Impek gede menikahe sisi manuk bocah saiki wis bali maneh mencane witik asmara kodehan jaluk Ayo, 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 op, ha, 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 hopja, hopja, op, no, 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 no. No, no, no. Tròn. Hạ hế. Họ hô. Tròn. Họ là. Hạ hế. Hạ hô. Tròn. Họ nhà. Hạ hế. Ô. Hạ hế. Tròn. Họ là. Hạ hế. Nó. Họ. Ayo dikepenake ditata barisane ger. Wah, ayo Mas. Wah. Ya iki lho men kang kawinastan para Sri Kandi kembar sae wonten sekawan Wus Mahesa sing ati-ati ger. Ayo lho bapak. Wayahe ngombe, tak background pahit. Yo. Jos. Yo. Iki lo. Op. So. Hey. So. Hey. Ya Pak Ibung. Rene ya. Ayo Bung, Rene Pak Ibung. Ayo. Tentu ngarep Pak Ibung. Buri. Asik. Jos. Ahe. Oh ah. Ahe. Jos. Ahe.
uripmu wis mulya wis kondo marang Sri Rama. Piye Kang Mas? Aku wong nista kang tanpa bondo donya. Ning Sri Ramu tetep nguber-nguber aku. Aku tidak memandang harta. Saiki sampean tak rewangi kaya ngene iki tetep trima marang aku, Wong Ayu. Bangetan, bangetan. Wiwit biyen mula aku ora wis kondo. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis wancine kowe ditaupke karo piya bagus sing padha sugiye. Ora nyono lan ora nglekewa yen Sri Ramu tega palakrama. Srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresna tenan kok anggap sepele. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi dele tresnamu mung abang-abang ati. Ya yo. Yeah. Lala. Yeah. Goyang sini. Jos. Sakuri waso milir tak joroyo-royo rasipun makan ada. Niki monggo katuran pinarak Mas Suntoro saking keluarga besar Riyadi Budaya Bulurjo. Matur nuwun rawuhipun. He. Oh ah. He. He. Oh ah. He. Oh ah. He. Oh ah. He. Yo oh ah. He. Oh ah. He. Oh ah. He. Oh ah. He. Oh ah. He.
Oh ah. Ah he. Monggo Pak Bri. Monggo pinarak. Ah. Dulure padha rawuh Mas Butut matur suwun. Ya. Ayu manis maraati yen sinamang pindho widodari endeng-endeng ana gulu arek ayu sapa ta jenengmu mongko catetan aku rajo Banyuwangi telung dina rapi ora dadi rondo seksi Banyuwangi pokoknya gedhi tansah kuketi Awan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Senadyan rondo aku suci mergo aku lemper dadi kremati ho ho oh oh ah hey ah hey goyangane
Ayo kira sing hati-hati kira Sri Kandi Mahesa Budaya. Hop, Mbak Erna, wilujeng siang Mbak Erna. Tetap semangat, semakin gemoy. Hey, yo.